Lan kalau dengan siang punika campur sari Rizky Nada dipun seguyung kalian Anha Audio System lan Media Tama Production. Yo sesarangan campur sari monggo kula aturaken dumateng panjenenganipun Mbak Riris kula aturi jengkar saking Palanggan tumuju wonten ing sasana ingkang sampun semadya monggo. Yo sesarangan Rizky Nada campur sari ingkang menjadi sangat selata Sonorejo Kabupaten Blora ingkang dipun disebut panjenenganipun dasar ingkang ludalangan siang punika marang sowan wontenipun dalamipun Bapak Sutarman adalah Ibu Kayatun lan ing siang punika dipun seguyung kalian Anha Audio System. Dumateng panjenenganipun Mbak Riris kula aturi jengkar saking Palanggan tumuju wonten ing sasana ingkang sampun semadya monggo. Oke, wilujeng siang Cahayu. Wilujeng siang. Oke. Kalau dengan siang punika nderek panglipur dumateng panjenenganipun Bapak Suratman, Bapak Sutarman adalah Ibu Kayatun. Nggih. Niki temantene asmane sinten? Mbak Diana Rahmawati. Nggih. Rahmawati niki sing saking mriki nggih. Nggih, saking mriki. Nggih. Selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warohmah. Cepat dikarunia momongan yang solihah. Ora usah akeh-akeh. Nggih. Kalih dosa wae. Mosok yo kalih dosa gak kesel ngeten Lho, nggih, Mas. bedon kalih dosa, kok kalih dosa iki kalih supados mboten rekoso. Dua anak sukup. Ngoten. Tak kira kalih dosa tenan. Oh iso ora. Mbok menawi wonten pamundutan saking pangombyong pisan saking leladan Telaga Ngran Blatung, mbok menawi wonten pamundutan utawi badhe nderek regangan swasana bagya mulya kula aturi jengkar saking Palanggan monggo. Nggih semangga lho Mas. Injih, niki nembe sami dedaharan langkung rumiyin. Mbok bilih wonten pamundutan sak mangke. Kang Mas ngoten nggih. Nggih. Jenengan aturi napa Cahayu? Lali janjine. Lali janjine. Nggih. Mbok menawa temantene loro-lorone sing penting aja lali janjine. Sing penting siji dadi temanten aja pegatan. Ampun nggih Mas. Siji. Surate larang jarene. Surate larang. Ayo sesarengan campur sari Rizky Nada ingkang mijil saking leladan Sonorejo Kita Blora ingkang dipun disebut panjenenganipun bawa dasar wonten lali janjine monggo. Sarang Rizky Nada. Rizky Nada Anha Audio System. Nggih. Kalih ingkang nginceng niku sinten Mas? Media Tama sayang. Oh, Media Nggih, Tama. ingkang mijil saking leladan Tunjungan Blora Mustika. Tunjungan mawon. Nggih. Selamat bertugas nggih terus. Nggih. Yo sarangan Rizky Nada nyampur sari. Yo. Anha Audio.
sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko yo Aku yo leren adus sik Mas. leren adu macak dhisik sik, ono pose barang Ono. nah iki kita ibaratno iki umpamane bis kae mendeke ning terminal Nggih, cara sepur ya sepur kae ning stasiun Heeh. pesawat kae mendeke no yo nang bandara. bandara Nggih. Pasen Jambangan. Monggo Cayu. Ceng-cengi kowe ning ngendi? Gelagatmu. Niki pangapunten kalih nyebat ingkang badhe kula badhe nderekaken foto nggih. Pripun? Kula tak nyebataken sing ingkang badhe nderek foto. Oh nggih. Nggih, katur dumateng para ingkang sampun piniji menurut sasmita ingkang kula tampi. Sepindah Bopo Damirin sak keluarga, keaturan foto keluarga. Terus panjenenganipun Bopo Yanto sak keluarga. Kali mirsani campur Sari Rizky Nada ingkang mijil saking leladan Sonorojo Kitomburo ingkang dipun sumpah panjenenganipun Bapak Dasar. Marak sowan wontenipun Bapak Sutarman Dala Ibu Kayatun kanthi acara tasakuran walimatul arus. Esek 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 esek. Ya. Ya. Kowe ngajak Suyo rawar kang bokir lho ya. Awan-awan iso gegetem kaya ngene. Gegete berturu wong iki kok. Iso. Wong ngene engko ora bayaran kaya geget. Lah iya. Monggo dipun lajengaken Cayu. Ceng-cengi. Gelagatmu. Ya. Ya. Matur suwun nggih Kang Mas nggih pun lajengaken monggo matur suwun. Bojo dumateng panjenengan Jaya khususipun warga Suburjo lan sakiwatanipun ing dalan kalodhangan enjang punika saya dicara walimatul arus utawi teman-teman inggih menika Mbak Diana Rahmawati dalam Mas Febriana Andri Pratama semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warahmah amin amin Allahumma amin. Pripun Pak Slamet? Pangapunten Raka Mas niki wonten pamundutan menika panderek saking Telaga ingkang badhe nderekaken foto keluarga. Nika badhe kula sebataken. Nggih, monggo. Pangapunten nggih. Monggo. Ingkang angka setunggal wau Bapa Damirin sak keluarga, ingkang angka kalih Bapa Yanto sak keluarga,
Ing salajengipun Mas Bowo sak keluarga, Mas Heri sak keluarga, Pak Hartono sak keluarga, nggih. Terus Pak Jaiman sak keluarga, Bapak Mas Hermawan sak keluarga, Pak Jayem sak keluarga, Pak San Puntuk sak keluarga, Pak Sali sak keluarga, ingkang angka pungkasan nggih menika pemuda saking Telogo Plosorejo Kecamatan Randu Blatung menika ingkang sampun kula tampi. Semonggo dipun lajengaken Kang Mas. Matur suwun Pak Slamet ingkang disebut asmanipun kula aturi jengkar saking Palenggan nggih menika ing kalundangan enjang punika kula lajengaken sesarengan campur sari Rizky Nada ingkang mijil saking leladan Sonorejo Kidom Bluro ingkang dipun sewanjenipun Bawa Dasar derek mangubagya dumateng panjenenganipun Bapak Sutarman dalah Ibu Kayatun ing kalundangan enjang punika. Nggih mbok menawi wonten pamundutan saking pangombyong besan saking telatah Telogo Randu Blatung monggo kula aturi jengkar saking Palunggan monggo bawanane wonten tetembangan monggo. Yen mboten wonten kula lajengaken sesarengan campur sari Rizky Nada wonten Mbak Ayu Dewi. Mbak Titin. Oh. Oh, Mas Tris rada lali janjine wis lali janjine. Heeh. Dumateng panjenenganipun Mbak Ayu Dewi kula aturi jengkar saking Palungguhan tumuju wonten ing sasana ingkang sampun sumadya. Sesarengan kalian campur sari Rizky Nada. Lan dipun sengkuyung kalian Anha Audio Sound System lan Media Tama Production. Monggo. Asik. Oh nggih Mbak Ayu Dewi kepanggih malih wonten ing season kaping kalih. Nggih Kang Mas. Panas kok ngene ya Mas. Tapi jek panas loro ati. Panas ati. Ora usah ngono kuwi. Heeh. Mbok menawi wonten pamundutan saking pangombyong besan saking telatah. Nggih monggo. Pripun? Menawi wonten Pakde, pamundutan. Oh caping gunung. Caping gunung. Ya ini jengleng panas-panas. Dijembengno. Kon jembengno. Iya Mas, panas-panas aja jengleng Mas. Panas-panas enak ngombe es Mas. Sampeyan mbok menawi jengkar saking Palungguhan kula aturi monggo. Request iki. Request ae. Pripun Mbak Ayu? Iya, oke. Karek sithik. Karek sithik ya. Dimpet ae. Nek ndek manggo pempes ora? Pempes? Aku nggak tahu pempes. Kok karek sithik le. Menawa mbok menawa ngempet. Ayo moga-moga aja. Inji. Manut. Manut jenengan Mas. Nggih wis penake langsung kemawon. Nah nggih wis penake. Heeh. Yo serangan nyampur sari Rizky Nada ingkang mijil saking leladan Sonorejo. Kita bloreng kanthi panjenengan Bawa Dasar derek mangubagya wonten dalemipun Bawa Sutarman dalah Ibu Kayatun kanthi acara Tasakuran Wali Matul Arus utawi temantenan. Yo. Goyang Mas. Asik, asik.
capek gunung. Yuk. Hae. Nek mendung disilai capek gunung ben udan ben ora ku. Capek gunung iki apa to? Capek gunung Capek apa to? gunung iku ya apa jenenge roti dibakar dipangan terus Enak. Niku. Capek gunung kok. Capek gunung iki copel gunung jati. Ngene iku. Lah iso Iya. iku kok ngerti malah takon. Kok ngerti ya gaweanku golek manuk. Tenan ta ora? Heeh. Manuk apa iku? Manuk emprit. Manuk emprit kulino iki. Aku seneng sing cilik ya. Sing cilik. Nggih. Heeh. Monggo dipun lajengaken Cahayu. Sekar bisa gunung desa Pati Raja Nggih katur dumateng Bapak Dika, semonggo. Kula aturi jenengan, kula aturi nderekaken foto keluarga. Nggih semonggo. Rizky Nada Campur Campur Sari. Nggih. Esek-esek, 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 esek-esek. Media Tama Production. Lo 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 lo. Esek-esek, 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 esek-esek. Ya. Ya. Ayo sayang yuk. Panase kok ngene ya, Mas. Biasane ngene iki nek daerah Kunduran biasane 10.000. Apane? Biasane pantese niku lho. Alah nyapot to. Iki kan apa jenenge keluarga besan ora apa-apa. Lah iya nek diparing ya alhamdulillah nek mboten ya ya wis. Pantese biasane 10.000. Enje lanjut ya. Monggo diperlajengaken Cahayu ya sayang yuk. Sayang. Sekar bisa gunung desa Raja biyen ninggal janji ning saiki larang apa inje sampun katuran caping gunung caping gunung sampun katuran pun marem Pakde Manoh iki apa to? Manoh iku ya pokoke sak dhuwure marem. Roko Mas, niki wonten kula nampi sasmita saking pangombyong saking Pandherek saking Telaga. Lah menika wonten nyuwun beksan jagoan. Beksan jagoan. Wonten nggih. Nggih. Monggo dipun ladosi nang ngriyen. Nggih. Nggih katur ingkang ngasta sawung sumangga mbok bilih sampun samapta enggal-enggal jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten panggenan ingkang sampun kasamaptaaken. Sumangga pemuda saking
Telaga, Plosorejo, Kecamatan Randu Blatung. Nggih, monggo. Sepisan malih, sumangga kadang-kadang saking panderek saking Telaga ingkang dereng-nderekaken foto. Sumangga enggal-enggal nderekaken foto. Menika wekdalipun tasik kangge foto keluarga. Nggih, monggo. Wonten ingkang sampun nyekel sawung? Katur dhumateng Mbah Sopuntuk. Monggo kula aturi jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten ing sasana foto keluarga. Monggo. Mbah Son Puntuk, nggih, monggo sepindah malih. Nggih. Nggih foto sesarengan menika kangge pangeling-eling kangge nyujarai putra wayah sak mangke. Nggih ngoten. Nggih, sepindah malih semonggo kadherekaken foto keluarga. Ing samangke saking keluarga besar Pak Sutarman mangke sesi kedua saged foto sesarengan foto keluarga malih. Nggih. Semonggo ingkang pemuda saking Telaga nggih ingkang badhe nyepeng sawung. Nah menika wonten pamundutan napa? Nggih. Nggih, keluarga saking Telaga kasumanggaaken nggih menika wontenipun foto keluarga. Nggih. Ing benjang tembe mburine saged nyujarai nika fotone mbae ngoten nggih. Semanggaaken nggih. Minangka dados kenang-kenangan rikala sakmono nggih menika pernikahanipun nggih nika Mbak Diana Rahmawati kalian Mas Andri Pratama ingkang pidalem wonten Dukuh Sukorejo, desane nggih Sukorejo, Laladan Kecamatan Tunjungan, Kabupaten Blora, Jawi Tengah. Nggih. Nggih, kadang ingkang badhe nyepeng sawung. Nggih, sampun samabdya. Pak Suleman kalih Mak Uti. Nggih, katur dhumateng panjenenganipun Bapak Suleman kalih Mak Uti. Kasumanggaaken nggih, monggo nderekaken foto keluarga. Nggih. Kasumanggaaken. Nggih, saking panderek saking Telaga Desa Plosorejo Kecamatan Randu Blatung nggih monggo ingkang dereng foto kasumanggaaken nggih nderekaken foto keluarga sinarengan kalian Mbak Diana Rahmawati kalian Mas Andri Pratama nggih.
Nggih, monggo kasumanggaken. Nggih, niku kadang-kadang saking panderek saking Telaga saged enggal-enggal merapat wonten ing sasana foto. Monggo. Nggih katur panderek saking Telaga. Sampun sedaya niki fotone. Sampun Bapak nggih? Foto? Oh nggih. Nggih semonggo. Awak pilih kadang saking panderek saking wonten. Oh nggih. Semonggo panderek saking Telaga ingkang dereng foto tasik dipun arantos Bapak nggih. Monggo nggih. Monggo tasik dipun arantos ingkang dereng foto sesarengan nggih. Kalian ingkang nyepeng sawung semonggo langsung koordinasi kalian Mas MC sinten wau? Paring asma sinten Bapak? Bapak Mas? Mas Toke. Toge lah. Nggih. Nggih nembe sepisan niki kepanggih kalian panjenengan radi kula nggih tebih sanget niki wau. Nggih, kula lah nggih tebih. Pundi? Kula kembang jurang jero. Kembang jurang jero. Tesih tebih